Lah iki segone ge sapa kowe? Kayak ge tamu. Oh, ge tamu. Iki kaya pentas. Oh, ndak wis mbek suwun. Gak jar aku kayak berkatan ngono. Waduh tahun ini sih, Mbak. Tuh, Mbak. Mbak, sing ngiris jajan. Wis bingung, Mbak. Dayoe bae lho, Mbak. Cepetan ngiris, Mbak. Mbak, dayoe. Persiapan dayo kok ya? Waduh, wakil men, Bu. Iya, wakil. Kira-kira cukup apa enggak itu, Bu? Cukup. Alhamdulillah, Bu, ya. Bu. Bye. Bye. Ton. Aki pun enggak kurang ini, Bu. Ojo-ojo pelan lho Mbak, tenang ae. Sampean korae sing bersih. Kira-kira wong ki wong pira biasa ngurai wae? Banyak, wong telu. Wong telu. Ya, Dek, tolong teko ya. Lah wong siji kurang bae yo. Waduh, Mak, ngulek kecap pedes, Pak. Ngopo pedes? Alhamdulillah, sae, Mak. Saya gak ngantuk. Mangan-mangan, Dek. Gampang ya mak di karo. Wong kole ana kene mangan kok sini sin le sin luwe. Wong gele isin ndak ka isin. Ndak ka isin. Ya lemar men jero dak ngono tu mang. Waduh cilok iki, Pak. Cilok iki. Tapi ndak ada cilok ndi kowe. Kira-kira cukup sak ngono, Pak. Cukup ana dik cokok mang. Ana di cokok maneh. Ya berkate opo ya, Mak? Gila berile. Gaya subuhan nih. Lah iki segone gawe sapa kowe? Kaya gawe tamu. Oh, gawe tamu. Iki gawe pentas. Oh, lu ndak wis mbek suwun. Gak jar aku gawe berkatan ngono. Waduh tahun ini sih, Mbak. Mbak. Tuh, Mbak. Mak sing ngiris jajan. Wis bingung, Mak. Dayoe bae lho, Mak. Cepetan ngiris, Mak. Mbok dayoe. Karung larang tapi Bu ya. Larangan ki nambi winongan Bu. Larangan winongan Mas. Enggak. Winongan mek 15.000 kene gak oleh sak piring 15.000. Sak piring 50.000. Lah yo iku larang. Lah mak sing mburi iku bagian apa kuah, Mak? Bagian makan ada mburi kulo. Oh nggih. Sampeyan bagian apa, Mak? Bagian kuah. Kuah nggih. Nggih. Kok sehat terus, Mak, yo. Waduh, wong loro wis, San. Wis. Mang dhewe yen mau. Gak kesel, Mak. Kura-kura tok sedina wae. Waduh. Tenang ta, nunungake. Warunge laris ku, Mak. Wah, Mak, sing mangan laris warunge. Ini bagian apa iki? Ada juta juk. Oh, bagian juta juk. Iya, juta juk. Dadi mandor bae ya. Dadi mandor. Aduh, kok ora kore durung mari diusung pisan piringe.
seakan mak sing bagian rakora iki kesel. Cene wae tak telepono kaset. Iya. Iya. Oh, iki tukang kuah. Apa-apa ini? Warung laris. Laris. Ini bagian naning iwa. Bagian pecungan. Ada. Saya olana ngambil petok, podo ta mak iwa ya mak. Siji. Oh siji mak yo. Oh ketewel. Alhamdulillah. Bagian ngubah beras kayak atang mak yo. Bagian atang. Saumban pirang kilo, Mak? Iyalah. 10 kilo. 10 kilo. Ini bagian penaning cowok. Masuk. Masak. Ceritanya ini. Wah, hari sampah makan. Aku kari dengkulit sok mak. Ini nak lu kiamis kok nanti matuti. Siake mak, iwak mak. Halo. Pak pada setengah. Waduh. Ayo jangan boleh. Kulon telur, kulon. Waduh ada tok mak panas mak yo. Panas. Wah, tak panas tok. Muga dak warang ae mak yo. Amin, amin. Oke. Okay. Wah, iki bagian sinoman lanang ketokno bagian iki. Allahu Akbar Muhammad. Allahu Akbar. Ayo lepas.